Pilih cucu Ika mau pilih cucuku. Halo. Makin naik. Iya loh. Soke ini. Cocok. Itu mencet. Iya gandel. Oh, tukang son lampunya tolong.
Wete ditebaki nang ngene sampeyan nyambane lho. Lah kok ngono. Iki lu wali nyemplung kene. Ini masyarakat Nyemplung dul. Lah kok iso? Geger. Sing iki wong wis meneng. Viral. Ah. Si burine. Boe guyu. Anake nangis. Kowe ra ro anake nangis nyapa penting medeng teko. Ngomonge anu. Gus. Anake nangis. Boe guyu. Piye? Anake nangis kowe guyu. Aku ya cuma iki lho. Anake nangis. Karo aku. Ning boe guyu. Ro kowe Muni karo nang. piye? Garangane kok manis men. Manis opo? Dek sing anake muni. Bar nangis anake muni. Piye? Oh iya mah, garangane karo sing nang omah kok gatel garangane. Bakal sing nang omah apa? Apa? Ketek. Wah, iya. Nah aku ki maksudku rene iki tak critani aku tegas. Ngapa? Dek jangan sapa? Jenengmu sapa le? Nama. Apa Rizky? Jenenge Gus. Panci. Panji. Le, anake sapa kuwi dele? Bapak namanya siapa nih? Kerak sama nih. Kamu kok udah maju ke depan? Namamu siapa? Ibrahim. Ibrahim. Bapakmu namanya siapa? Solikin. Sopo? Kateno. Aku roh gue we. Kuwi sapa? Buto. Buto. Ya tuan ayo nah. Iki juga iki jenenge Ibrahim Beton, Bos. Beton Ibrahim. Yo. Labine jenenge Beton. Kamu kelas berapa? TKA. TKA. Duit karo jajan pilih ndi? Ini duit. Pinter. Bocah iki pinter kabeh. Kowe pilih tuan ayo nah. Bocah kendel ra. Kowe tak tekoni kanggo seksi masyarakat pundi iki? Masyarakat Brau kowe kudu bisa jawab duit karo jajan pilih. Duit. Lek oleh duit iki apa? Jajan. Padha wae lele. Ya nama itu. Nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu dan delok ini kono kaya wong arisan lho. Maju rene mriki mboten napa-napa. Kok sing duwe dae bolonge dhewe ya. Pirang. Ayo Gus. Mas Heri. Seminggu nang tanggapan iki. Apa maju mboten napa-napa lho. Lah maju rene lho apa. Yo. Lah yang untung iki kabeh iku dimano tuan rumah lho malah di salam ning Bisa ngene iki, Jun. bisa ning lho. Kainnya lah. Air. Potongan ke siro. Duwe wale ping akeh. Yo. Basa ping akeh. Melayu rono mucuk. Basa balik duwe 50.000 merenges. Bener, Gong. Dari nol. Dia nyapu mucuk. Lah kan dak kena mandek kok. Loh,
kabeh iki kudu manut musik. Musike orang mandek. Kabeh manut musik, wong nyanyi kuwi lho manut musik. Musike orang mandek. Oh ya orang Kuwi mandek. ora mandek. Empo. Nyapa? Ger. Daud bare lek samuek Iya iya. aku mau meri karo iki Gus piye. Lah kok iso Lah ngapa iki mau si utuk-utuk Ah. disangoni karo wong ngebel. Pertama, si utuk-utuk disangoni karo tuan rumah masih sing nggawa anak. Oh. Si utuk-utuk awake dhewe wong loro. Ngebel ora metu neh. Ya ora itu, sementing awake dhewe iki melestarikan budaya. Sementing wong kene guyub rukun sangkek kerepe nanggep reok iki mau sing 5 tahun bisa iki mau. Yang luar biasa ya. Api. Memang dalam masalah apa ya? Singo Jaya. Acara tasanduran ulang tahun Dik. 5. Sapa kuwi mau? Kai. Kai. Dik mata Dik, ulang tahun Dik mata pancing. Yo, betul juga. Kai lho mata pancing. Kai ora kai. Oh, lah kereta api Kai Arkanja Biarli. Biari hitungane mugi-mugi Dik. Siapa? Kai menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Amin. Soleh. Dan iki mau yo anake lho bareng ngombe susu kok turu. Kok bareng ngomong bareng susu ya. Aku ora tau rasane susu ya. Alah, lagi tau. Iki tau lali saiki. Iki jane keluarga seni. Loh, sing nanggap keluarga seni bro. Sopo to sing ora kenal to? Mbak Siwo mau. Di Widya dan Mas Widya. Tuh, Mbak Widya dan Mas Mas Kak. Dari ya. Ini masyarakat yang cinta seni. Keluarga seni. Bu Evira ning kene mau bareng. Barengke Bu Evira lho. Keluarga seni viral iki ya Jatil. Jatil ning iki mau ra gelem Jatil rego tuan rumah. Wis terus ya. Terang pokoke adi ulang tahun reokan. Viral ulang tahun reokan. Bu Evira menek gede reokan. Bu Evira menek gede. Iya, ha. Oh, maksudnya gue kira jatah reokan. Mugi-mugi tansah masyarakat Berau Mugi-mugi yang saya keboko. Mugi-mugi diparingi panjang yuswa. mangan putu ning sangger sumur. Masyarakat Berau didongakne Panjang umur. Si gelem guyu tak dongakne banter dhewe gelem guyu tak dongakne. Sesuk utange gak lunas kabeh. Si gelem tepuk tangan tak dongakne barokah uripe rezeki lancar. Amin. Ya. Muga-muga sing ngangoni muga-muga sang saya oke Rezeki duite. lancar. Muga-muga Pak Kandet untuk tok tak dongakne. Besok duite Aja ngono. Tidak bisa nyanyi. Ayo sama Eso tiendo. Denio. Iki enak lho. Nyapa? Wong nyangoni kok mundur-mundur nang gone kok badhe. Nyapa? Utangnya akeh. Wis, matur suwun didukung gamelane Mas Heri, Mas Jati, Batur Kali lan masyarakat Berau. Jos kita lanjut. Masih ada bintang tamu dari Bintang tamu. Itu viral juga tuh lho. Loh, oleh. Oleh. Iya, engko pokoknya dari dhewe viral ngedrek. Oke. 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 Ya ngono lho.
Opong. Iya. Dan ini barang ngono widodari barang. Nah, iki lho. Tak duduk iki ya. Duduk. Duduk. Nah, duduk. Iya duduk di sana. Ora duduk. Di pasar. Duduk. Wah, Umum Yos, umil. Ya ora lah Yos. nah. Iya. Halah. Kowe nok pinggire. Heeh. Ya iki lho ibarate ya ta. Iki ngono ibarate wong karo wong ayu. Tekan pawon. Nyendet watu. Ya. Lah kok iso. Wis apa putih yo kowe dhewe. Putih yo wae. Jujur le. Pokoknya ini kali sopo. Ya arep Mas Jessica rumah sakit kendus sih endi. Waduh. Jadi dia mah. Ayo. Ngoding karo aku, nah. Mlaku. Kudu mungkin. Piye? Iya, bedanya ya, anu bijinya. Bijine iki 10/10. Sing wedok wayu. Sing wedok wayu, sing lanang gagah. Yo. Teken. Disopok dimawani. Disopok. Suwi nih. Sapa boleh? Cahyo. Awakmu ki dene tresnaku ora. Ora. Ibarat to aku ki wong wayang wong lanang nopo, Mas? Cakil. Lah gagah gede dhuwur lah cakil. Buta. Arjuna. Oh iya, aku ibarat wong lanang lek wayang Arjuna. Awakmu dhewe Sekartaji. Iya. Lek kowe nyawang kancaku sitoke kae apa, Dik? Agap. Masa buta terong. Lek kowe iso kowe aja ngomong tok. Lah nyapa? Ngelokne ya iso kowe iso golek sing koyo ngene. Alah. Ya aja isine masyarakat Brau lho. Odi. Heeh. Alah. Odi ora nek sak pucuk kukune. Tenang. Padahal iki wong ngono puh. Odi wis ayu. Wis apik. Ning sak pucuk kukune. Kowe iso golek. Aja isi-isi wong ayo. Alah ora isin. Ya dibuktekne yo. Ya piro?
Lesus kok, lesus. Ngandali. Kaya ngono dik ya dik, kaya ngono arep jari golek pasangan sing luwih kaya kowe. Lah wong sing teko ketinju lho dik. Piye rasane tak goyang. Mau enak. Penak tenan to? Oh, iya wong. Lah iya ayo panjang beda lek karo ngono kae. Ono kuwi biasa. Biasa. Iki lho, luar biasa. Biasa apa? Tanggape awakmu dik dalane munggah mudhun, munggah turun ning alus. Lah kuwi ya Allah dik dalane makan. Ya kowe hotakku to hotakku aku sego liyan dimemok. Wah, Di ngono kuwi biasa. kaya biasa. Piye nek kurang. Weh cukup. Sing kocok anu ki enak nah ora. Hot. Ya kok wih. Baleni. Sumpah wong ngene. Oh, iya. Pikir apa masamu ki apa ki apa kok. Masamu ngerti apa kok kayak mlayu. Dereke njaluk goyang. Goyang apa? Lumut kok nyambik. Ya ora ben iki kabeh iki apapun yang terjadi, semua sudah pilihan pasangan. Lah ya iki yo sing halus. Yo kowe rono. Lah kok rene lha iki jelas romantis lah aku ya. Dik Odi, aku sebulan tidak bertemu denganmu. Aku merindukan kamu mengemili aku Dik Odi. Mesra iki. Aduh, minmu manget mah. Iya pengen. Iya nah. Wes papoto. Ora yo mesra. Lah iya dah. Hah? Pengen piye dari ini? Dah. Cek aku sih. Lah iya dah. Setel lah. Hei. Mortali yo kan programe Mbak Mortali ya. Aku setahun tidak berjumpa denganmu. Iya. Masa sih? Terus. Kamu jangan kangen aku ya. Ini dong. Kalau apa-apa dia. Apa kok Ayo sing mesra Melayu, Melayu bersama ini kentos. Sini tos. Aku berikan kau emas permata. Mas apa Bi? Mas duit. Mas duit. Yo, Kau ini aku. ora. Pak Dewi. Genep. Boleh genep oleh tuanya aku ora genep jalurnya. Kalau nih. Yo no. Yo. Sik. Aja duit. Aja duit. Apa? Enek dadung. Aduh. Orang yang jatuh wis kuwi kita. Yo. Ini kalau orang mateni branci kok enek kok. Mas kamu ki mateni branci ki ya ning undang-undange. Apa ora izin karo bapak Kapolri kuwi ya Allah sedelu. Ya kamu Pak polisi to. Anu Pak, jenengan bedok peto bener-bener mawon. Ya tangga gawa kok ya. Kok iki ya kancaku. Lah
nek aku dipateni ora dipenjara kowe. Nggih, Pak. Lah iya kaya ya sekecaken nggih, Pak. Mudun-mudun yo percuma. Nggih, sugeng dalu Pak sekecaken. Salim Pak. Sekecaken. Piye to ditok ora? Ya dikalungi. Kalungnya sing mesra. Kalungi ya. Iya. Pahit ini. Kalungnya harus. Ya entos. Sing mitos-mitos. Duduk nang isor kursi ya, Tos. Iya. Iya, suka. Ayo ngono suka. Suka Maroyanto. Iya, iya. Begitu. Wes. Yo rame ya. Tombol. Monggo ora Tapi arep seger to. Monggo sing mesra ya ngene lho. Piye? Ngambil ke anu Maharyani. Ora iso mesra iki khusus kanggo Maharyani. Ya dene kono tok ae dene jarake. Kene lho sandiku kene lho iki. Aku ki bisa iso bedane karo telo pastel telo Ya rabat. ayo. Ya adik. Birunya cintamu membuktikan kepadaku kamu adalah wanita termanis di dunia. Aku kasih kado untukmu Odin. Kedos diterone. Ngono kuwi terus aku pengen. Adik pengen. Nah, ngono kuwi terus terone ta yo. Aku yo pengen lho. Kamu tak kasih kado terindah buat kamu. Makasih. Selanjutnya karo batang. Tapi kalau manis sopo? Kita buktikan cintaku padamu. Ayo kau, sing mesra lo ya. Ya. Iki donte modele iki yo picek yo. Wedok ta? Kok yo ning gulu. Kalungke ning gulu. Ning gulu. Kaya tiba ning gulu. Ya ngomong. Awakku ki ngalung ini dulu kurang mesra. Wes aku Ani ngono. Piye to, Cak? Dadah. Piye? Gadung. Ya. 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 Nyapo ora karo kowe ae, Mas. kok iso kok wong kowe ora iso mesra ngono kok kok lara ati. Serene jane tak tekoni. Ya. Ngene Mas, dalem. Oh ya Allah, terima kasih ya nek ora tipu losone. Ganong ki ya. Nah, wis Dalan iki wedok jatil. Ganong. Terima kasih Ganong. Yo. Reyok berak. Lah jungkir balik kan reyok. Yo. Jungkir balik ya enek lho tekan reyok. Bela. Nek. Silakan.
iki mah ya Mas eneng jatil danong. Nyuwun pangapunten iki boyokku rematik, sikilku kejulinu, sebuara komplit. Lah iya, ibu epidel. Lah iki penyakit tok ayo ditanggap. Loh, Ora kok penyakit. rematik. Rematik boyok encok sebuara wis apa jenenge ngono kae. Rematik boyok engkok, pegelino ayanen. Ayanen kula. Lah kan kadang pae ayanen, panunen, Panu ning jero ra ketok. Kok iso? sik kabeh wis ngerti awakmu sareka belakang. Ana belakang. Piye? Ngono lah. Badhe tuh belakang bentuk. Oh, aku kon ngono kuwi to, Mas. Iya kan dhewe mangan terus. Oh, alah aku ngono kuwi lho semene iki aku ora iso lek ngono kuwi. Lah piro? Ya ditambahi to titik-titik. Iya kok ditambahi karo Pak Polisi. Digawa ning. Lah Pak Polisi iki parane ora ning apa-apane kok. Piye to? Kowe ra iso? Ya ku bagiane jatil lho. Lah yo ganongane ra iso, aku ndek kanca. Lah kok iki beconge lumpuh sih to. Ya to bisa. Nah, ada. Bisa masamu. Lah apa? Aku piye kok iso? Aku ane jejer karo kowe kok yo to. Kok kasur yang mau tutok yo apa? Ngono lho. Masih aku elek rupaku. Tapi atiku lah apik kok. Apa? Kok jane yo aku nafsu wong tua-tua ora apik. Ngono iki gede to. Isi to kowe. Oh iya. Iki mangko nyampo ta? Lut. Tinju. Boxing tok kalau Boxing kabeh lah mrene. kon piye? Jare. Boxing jare. Boxing ki boxing piye? Tinju. Mencador. Oh, tinju kowe ya tinju. Ame lho Mas, bensinnya gebong pisan. Jangan iki lho kok bensinnya kudu tak antemnya tenan. Iki arep-arep tanding banyu. Dulu kan piye to Mas? Ayo Mas. Pola. Ayo. Foto. Aku iki namanya iki kalung bojok ngene iki nggih. Ae marungku. Kok bojok ora enak ta? Kok enak. Bobo. Ini kan jatuh Mas. Lut. Iya. Jadi mau sampai mati. Bela. Hargai tuan rumah. Oh, ini saya ngambek ini. Modelan ae ora. Ini. Tuh tong ya. Ini mungkin akan oh. Ini banyak apa? Barang. Ya. Oh. Boxing, Bok. Cinta-cinta ya. Ini malah kau tuan rumah me. Papi kena ya, papi. Orang ini pakai mereka, eto. Ini balong. Iya balong. Maka kembali di ayah, di Allah dia apa habis. Mau awet. Lanang aku kira keju apa piye? Orang aku. Iya Mas. Ilmu apa? Ayo gua kenal karte. Yanto arep Yanto iki lho. Yanto Yanto. Nah. Kita kowe lho, Mbak. Mas, ini Mas. Aku mau sedekan mulu ini. Aku udah belajar nih. Ayo Mas, belajar nih Mas. Oke, ya. Ya, urung pula aku. Yo, kita ini makan ini.
Ayo, Mbak. Yo ki sini ngene wae jenenge tiware gurune yo duduk. Mas, orane tawon to masak patenane pisan, Mas. Nah, terus piye? Yo. Ekonomi lo, ekonomi barang, ekonomi dah lah. Kecil. Ayo, Indra. Pakai lali, bukan Indra lah. Bapak bajing ini jadi hati. Ojo buat bilang cantang untuk apa malah. Lah ya. Seperti ya Mas Heri. Wes yo Mas, ikan dadah damel. Turu. Atur suwun.